Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, balik malih kalih kula Oktaviana Dulestari teng MPLB News. Jurusan Manajemen Perkantoran Layanan Bisnis MLB SMK Negeri Setunggal Bawang duwe akeh unit produksi, salah sijine Business Center. Business Center sing dienggo sinau lan praktik kegiatan siswa antarane motokopi, ngeprint, dodol alat tulis lan layanan logistik. Menurut Mbak apa tujuanipun Business Center wonten ing sekolah? Tujuanipun supaya para siswa saged sinau ngelola usaha perencanaan produksi pemasaran ngantos manajemen keuangan punika bentuk pendidikan karakter lan keterampilan. Dina Kemis wulan September 2020 kagiatan iki ora mumuatke keterampilan nanging uga ndadekake siswa langkung mandiri lan siap kerja.